Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Fawaz Maulana Zirfani. Kula absen 11. Kula saking kelas kalih welas kalih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Dinas Pariwisata Kebudayaan Kabupaten Nganjuk saha para rawuh ingkang miwah kakung putri saha ingkang minulya. Langkung rumiyin, sumangga kita tansah ngujukaken syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Sampun maringi rahmat saha hidayahipun sehingga kita saged makepal wonten ing papan menika kanthi pinaringan rahaja. Bapak Ibu saha para rawuh ingkang minulya. Dinten menika kula badhe ngaturaken sesorah kanthi tema njaga lan nguri-nguri budaya Jawi. Budaya Jawi minangka warisan adiluhung saking para leluhur menika kekayaan ingkang kedah tansah kita uri-uri. Budaya Jawi boten namung wujud kesenian nanging ugi tata krama, cara urip lan nilai-nilai luhur ingkang sampun diwarisaken turun-temurun. Nanging kita minangka tiyang Jawi kedah tansah eling lan waspada. Kita kedah tansah njaga lan nguri-nguri budaya Jawa. Tansah njaga lan nguri-nguri budaya kita piyambak. Caranipun saged kanthi kata antasiwisipun setunggal nglestarekaken kesenian Jawi, kalih miwiti ngangge basa Jawi, 3 ngluhuraken tata krama Jawi, lan kaping sekawan tindakaken adat istiadat Jawi. Bapak Ibu saha rawuh ingkang minulya, mekaten ingkang saged kula aturaken wonten ing kaladongan menika. Mugi-mugi kita sedaya saged jaga lan nguri-nguri budaya Jawi supados tetep lestari ngantos salaminipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.